Pripat-pripat ngantuk. Ayo cok, ayo cok. Ae, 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 ae. Sigro budal, budal, budal. Ayo.
Ampun dadi Mbak Rizka. Tapi kok orang gulung-gulung, Mas? Iki modelnya kudu gulung gumulung soalnya. Iki cara-cara ki domit jinak. Ora, Mas, engko demite iki mlebu nek tengah-tengah kae lagi mlebu. Angger wis gulung gumulung. Heeh. Jame wis ana dhewe. Wis jame wis khusus berarti. Heeh, wis khusus ki, Mas. Delok no, iki jan ketoke kayane do sayup ngantuk ya no. Saking larise kayane ya no sing do jadil iki ya. Ketoke ijo ketoke. Wingi wis pirang gon, telung gon, pindah telung gon. Iki dina iki ya pindah telung gon iki ya. Telung gon meneh, Mas. Kok bengi mongko isih meneh, Mas. Ayo mangkane kuwi. Luar biasa. Awan ronggon, bengi ronggon. Walah, ya kula kuat-kuate to menak. Anjuk arang nggo ngopo ya, Mas? Aku ya gumun. Nek kaya awake dhewe ngono genah. Genah duite nggo ngopo, nek iki darek nggo ngopo. Ning arang duit ki luwesan ah. Ayo bener, Mas. Dikasih apa, Mas? Dikasih apa, Mas? Tenan iki? Tenan. Suwe ra metu ki arep ditokne. Kene ngatekna. Heeh. Oh iya. Heeh. Main ketok ngono lho. Sesuk Ketok apa nih, Mas? Sesuk blak kono ora weruh ki sing do nyanyi ndi to ngono. Ben ketok sesuk mbok menawa tanggapan nang kene ho to, Mas. Ah iya, mbok menawa nanggap meneh RWM. Sak sindene. Sak sindene. Heeh. Terus muga-muga ki sindene awake dhewe. Heeh. Mas Wahyu. Muga-muga ya dijai terus ya, Mas ya. Saya Mas dikasih. Sida menu wedokan. Sida enak. Lah kene iki ya di rumah tenanan e. Nek ora di rumah ki tumrapno tanduran iki ya sayup kuru. Penak e. Heeh. Aku njaluk dirapeke. Rasido tak buli. Mau wis arep tak tekokke mau. Aku wis ngerti iki tujuane apa ki, Mas. Iki malah sing tenanan e. Positif iki, positif. Pokoke aku rabi Mas, iki urusane rabi. Ora urusan. Karo sapetale iki nek kaya ngene iki wangune sapa ya, Nok? Karo ya sapa milih dhewe? Aku milih gandeng nang kene ya prawan kene wae. Wis. Oke to prawane to, Bu? Kudu prawan, kudu prawan. Ya wis ora-orane iki ya gadis lah ngono kuwi lho. Wis kene wis sing cerak kena apa bali gowo. Iya. Hei.
kawinan wedokan Mbak Rizka. Wedokan sudah dikasih, Mas. Oh, jane temenan iki jane mendem tenanan iki, Nak. Mendem tenanan. Biasanya nek Bapak Putri iki, Mas Munte iki wis nyiapke lagu-lagune. Oh, biasanya wis. Biasanya wis ready lagu-lagune. Sudah terkonsep
Oh, iki ra ono nek iki. Halo. Oh, lagi ora konsep iki. Ya, makasih. Heeh, nggih. Ya, Menawi enten requestan Pak Bu, monggo requestan lelagon apa? Heeh. Heeh. Syukur-syukur. Arep nyuwun yo. Boleh. Boleh. Mundut yo alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora maksa, Mas. Ora maksa. Awak dhewe ora maksa nggo disawer. Ora Heeh maksa. to. Ora Ning nek maksa. ono ki alhamdulillah. Alhamdulillah, yo. Heeh to. Bisa. Nek ra ono ki ya wis lho. Nek ora ono ki ya wis mengko nang batin iki ngarep-arep ya. Nggih, monggo yang sambut cuma Ada requestan wis. Pak Bu, monggo. Ora ono, Mas. Ora ono request iki. Ya wis manut kene berarti. Ya wis, berarti manut buri. Heeh. Awak dhewe ibaratnya wayang ya to. Arep request do wedi, Mas. Wah, aku arep request kok ndak bayar ngono. Oh. Padahal wis ditawani nyuwun nggih. Ditawani angsal. Angsal. Ya ora apa-apa. Ora kudu mundut ayo. Kadang-kadang ya ono sing isin barang takut njaluk lagu isine. Ya tanda. Ngantuk, ngantuk. Piranggon. Piranggon tuh, Sen. Kita aku weruh kat metu wis ngene iki. Mau bengi tekan jam 3, Mas. Tekan jam 3 ta. Tekan jam 10 tekan. Terus jam 5 lagi turu. Heeh. Jam 6 wis tangi. Tangi meneh rene. Maka ki mau metu jam 1 nek macak jam piro? Jam 10. Iya, monggo Mas. Dikasih ada tombol kangen bolok. Raga lagi Mas. Poin nak lho, Dik. Wasik.
Amba kangen. Lho matar Raga Wahyu Mataram. Jan enak ya Mas ya. Nggih, saseninga dumateng sengyaning para pamirsa nggih bilih menika jadilan Raga Wahyu Mataram ingkang mijil saking Desa Wisata Krebet nika termasuk jadilan terlaris. Wah iya di Jogja, kuwi. termasuk terlaris di Jogja. Terlaris, Ingkang disesepuhi sapa nak ki nak neng gambar nak sesepuh inggih menika Mbah Tukijan kalian Mbah Supar. Nggih, ingkang disepuhi dening Mbah Tukijan lan ugi Mbah Supar. Nggih beri tepuk tangan untuk Raga Wahyu Mataram. Luar biasa pokoknya. Nggih, mbok bilih badhe animbali kawula sak kanca Raga Wahyu Mataram monggo saged sesambetan kalian Mas Wahyu sing nganggo peci nika ketuane. Ndi? Sing nganggo peci ndi, Mas? Nomornya ada di sana. Oh, nomornya ada, tertera. Tertera. Atau bisa Tinggal menghubungi diklik. melalui DM Instagram atau Ya, TikTok. Bisa. Bisa, Nggih, cukup murah-murah ya, Nok? Murah saja, Mas. Bisa dirembuk untuk harga itu bisa rembugan. Iya, selalu pokoknya. Yang penting aja lewat aku. Nek lewat aku malah larang, Mas. Larang. Jadi langsung Mas Wahyu ya. Ya langsung Mas Wahyu nek ya nek kepepet misalnya kok jenengan iku gadahe namung nomor kula nggih. Lewat kula mboten napa-napa. Nggih. Mangke biasanya Mas Wahyu ki ya kuwi gandeng jenengan dalane Mas Rizal niki nggih. Pokoke sekedhik gitu Mas bensin ngoten ya kula ya. Jen. Bacotke apa, Mas? Nggih, monggo Mas. Apa teh? Apa? Tenan ora? Wah iya Ca. Katresnan sejati Mas. Asik. Berita. Iki nek karo aku rada larang senyume. Ngopo jane? Kleru apa karo tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi lambe
Sejati sampun Mbak Rizka. Pripun Mas Monte? Oke, dilong-longin Mas. 3, 2, 1, Rogo Wahyu Mataram. Yo. Tresno ati digawe wuyung Tresnawati digawe wuyung Tresno ati digawe wuyung Tresnawati digawe wuyung Awuyung nalendra satriya ing amadukara
ae. Warunge dibuka ditata sendok cangkire
panas kebu-kebu ya melekat mah wedang rutine warunge dibuka ditata sendro cangkire panas kebul-kebul ya mlekat nang wedang rodene semane bakule gawe bingung atiku alire ane aduh jalari priyak awakku izin nyuwun pangapunten wedal kita siket sawetawis sih menika saged nyarengi adan ngasar samangke badhe kalajengaken sak bibaripun adan ngasar nuwun.
Bali waras, bali waras. Awas, awas. Iya, iya. Iya, ya.
Bali Waras. Sor. Tenang. Pisan mana Mas, pisan mana? Iya dah. Woi. La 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 la. Sor. Gloko. Gloko jalan. Iya. Ayo. Mana Mas, mana yo. Mabur. Kato tangin sor. Gak. Tolong dibantu ya, dibantu. Iyo. Iya. Ora. Yo. Yo.
awas. Alon mas, alon. Yeay. Ya. Awas. Ayo, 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 ayo. Bablas. Sor. Namburi maksudnya. Ya beri tepuk tangan.